Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Sing rawuh kula kinten niki langkung saking 2000. Saking akeh nggih napa mboten? Menungsane sementen kathahé malaikate dereng keitung bisa sing ngatik 10.000. Mila kula karo panjenengan jawabe waalaikumsalam lemes temen. Ampun angsal senek napa dereng? Angsal siji apa loro? Alhamdulillah setunggal tesih napa ampun telas? Ampun ditelas nao, nanti kan habis ini badhe mahalul qiyam insyaallah kok nek mahalul qiyam Kanjeng Nabi rawuh toyane dadi toya sing berkah. Amin. Mila kan wong wadon NU niku pun paham ngalor ngidul nggawa sing dipekto niku moga-moga berkahe. Mila sing padan duwe toya, sing padan duwe daharan ampun ditelasna. Ayo pada wis kadung entong. Iya mengko tulis dhewe maning nang panitia. Kula tak salam sepindah malih nggih. Ayo jawabe sing semangat, sing rawuh tak dongakna dadi wong sugih kabeh. Amin. Wong semangat angger masalah duit. Moga-moga sing rawuh sedaya dipun paringi sehat wal afiat. Allahumma. Putra putrine saleh salehah. Selamat dunia akhirat. Sing duwe utang-utange lunas. Bar lunas utang malih napa mboten? Ibune mboten bapake malih. Biasanya bapake ngerti tingkah lakune wadone. Mila kula karo panjenengan donga kelawan salam kula salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma amma ba'du. Janabal mukhtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, sedaya tokoh masyarakat ingkang tansah kawula hormati. Wabila khos wonten ing ngarsanipun keluarga besar Nahdlatul Ulama, muslimin, muslimat, ansar, banser, fatayat, Ibnu, IPPNU, Garfa dan Watser sedaya ingkang rawuh wonten punika majelis. Wabila khos wonten ing ngarsanipun pimpinan anak cabang Muslimat NU Kecamatan Petanahan, Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Ranting Jogomertan beserta kepengurusannya, Ketua Ranting Muslimat NU Jogomertan lan ugi keluarga besar sedaya keluarga besaripun Desa Jogomertan wonten ngarsanipun Bapak Kades. Rawuh Pak Kades? Oh iya, anak tulisannya ibu kok ya. Ibu Kades, Ibu Mutamimah Retno Utami. Alhamdulillah niki bener-bener dadi bukti kangge kula lan panjenengan zaman sementen niku mboten kur wong jaler tok sing saged maju. Nggih napa mboten? Ayo sing tepuk tangan loro tok ya Allah Gusti. Tepuk tangan kangge Bu Kades. Kados mekaten lho Bu, mila panjenengan sing ijo-ijo kados mekaten lagi nderek muslimat fatayatan, ayo dadi wong sing manfaat. Allahumma. Ra iso dadi Bu Kades rapopo, dadi kades nang jero omah dheweke. Ngurusi bapane, ngurusi anake, ngurusi bojone. Nggih napa mboten? Mila mboten usah cilik ngati, sing rawuh kabeh moga-moga dipun paringi berkah umure. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati Romo Yai Imam Mutakin selaku pengasuh Masjid Baitul Makmur, mboten supe grup Rebana Muslimat An-Nida Ranting Jogomertan lan sedaya segenap panitia, tamu undangan lan hadirin hadirat sedaya sing rawuh wonten punika majelis, mugi-mugi rawuh kula lan panjenengan pikantuk ridho saking Gusti Allah. Allahumma. Alhamdulillah wonten siang punika kawula matur sembah nuwun sedaya sing rawuh termasuk yo maring awake kula piyambak
Kula niki termasuk bulan Mei niki alhamdulillah dipun paringi nikmat luar biasa. Sajane kula mpun nerima jadwal Mei sampai akhir, tapi Gusti Allah niku eman kali kula langsung didangu Zul kok nek mangkat kaji gelem apa ora. Dadi masya Allah dalu punika insya Allah mangken dalu kula pangkat haji. Alhamdulillah, moga-moga sing rawuh kabeh tek dongakna enggal nyusul Allahumma. Sing panitia-panitiane wis pada deg-degan ke sida pengajian apa ora. Kula alhamdulillah pun tak sidakno mawon niki terakhir, padahal tenggene kula ya lagi rame tiang, lagi pada tadarus, pada khotmil Quran, mangken dalu nggih pengaosan Ustazah Mar'atu Sholihah. Kula nadong berkah donga saking panjenengan sedaya sing rawuh, kula didongakaken moga-moga dados haji ingkang mabrurah Allahumma. Sing sedaya sing rawuh sing pun sampun nate haji hajah yo tek dongakna moga-moga dadi haji hajah mabrurah Allahumma. Sing dereng nate Ustazah Ka'bah si bentuke kaya ngapa, saking pengine mangkat, moga-moga barokah pengajian ngaturi Kanjeng Nabi rawuh, moga-moga nyong karo panjenengan saged pinarak saged sowan wonten kene Mekah Madinah Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, ngajine sampun setengah kali welas nggih, setengah rolas kurang semending. Seniki niku adane jam setengah setunggal. Adane sapa kae, biasane jam kali welas kurang sekedik sampun adan. Mila niki kula ngajine radi mandan kesusu, biasane nek sampun adan wonge wis pada celingusan. Nggih napa mboten? Wis adon kok, karena kula yakin panjenengan wonten tiang-tiang sing senenge kapan adzan tong-tong bleng langsung pengine salat Allahumma. Tapi kula karo panjenengan gandeng sampun ngaji kados mekaten, ayo sing khusyuk, ayo sing hudur matur karo Gusti Allah. Moga-moga sing padha rawuh teng mriki dipun paringi slamet dunya akhirat Allahumma. Wis ndonga sing kathah. Lah pripun Banuzul nek kula ngajine dengkik-dengkik ayate tek-tokna kabeh, ninine wong jam setengah rolas wis mulai tengklak dengkluk. Halo, ngantuk napa mboten? Kesel napa mboten? Sing ngomong mboten yang Lombok. Nyong sekangene wis urun jenengan golek ganti bokong ping 5. Gesehan. Lah wong anu ngaji pun kawit enjing apa maning muslimatan. Sapa sih sing ora kepengin tampil? Teng mriki wonten tampilan apa mboten? Anak apa mboten? Wonten nggih ibune. Bapakku NU, ibu mus. Alhamdulillah mantan apal. Kang Masku Ansor. Pintere. Mato syafaat ayo gue yang mending mana gowo berkat. Niki pangapunten dadi wong NU nikmat. Kula ngaji teng pundi-pundi ibu-ibu kudu bunga. Wong wadon kalau tidak diajari melakukan kebaikan, kalau tidak disibukkan nggo ngaji, nggo pengajian, nggo maca Quran. Kula karo panjenengan waktune arep entong nggo rasan-rasan. Nggih napa mboten? Dolanan HP ngrasani tong. Pinter awas sing ora melu umik-umik awas. Pokoke kudu melu dolanan HP ngrasani tangga. Ning pengajian uga ngrasani maring warung ngrasani
Dereng senane ngrasani tangga kabeh. Halo, ning jero masjid yo ngrasani tangga. Selawat sareng. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo nyong takon ibu-ibu, halo, jenengan setiap dina ngrasani tangga napa mboten? Ngrasani apa ora? Sing suka ngrasani lanang apa wadon? Ngarep apa mburi? Dhuwur panggung apa ngisor? Isi kepriwe bunyaine malah diomong dhuwur. Sing lanang ngomong sing wadon, sing wadon ngomong lanang, sing mburi ngomong, sing ngarep ngomong, berarti orang ngarep ora mburi kabeh. Lho kadene pinter banget kabeh. Ya Allah, nang pengajian rasan-rasan, nang gene jero HP isine grup besti. Bestine dirasani. Wong duwe grup isine wong papat kok enggane isine kun nggo ngrasani tanggane. Ana sing komentar, "Ayu ke arep pada kondangan apa ora? Kae Sarinah bojo maning." Lho kok tala siji kok malah golek jawab, "Ya Allah, ya Allah, ora bakal kondangan nyong." Wingi mbok kae bojone tembe mati. 40 dina be urung anak ke bojo maning nampa sumbang maning. Jijih temen nyokon mangkat. Ana sing kaya gue. Ana. Apa maning wong wadon-wadon kabeh niku wonten itung-itungane. Anak 5 kok barang gawe kabeh. Sing arep kondangan wis mulai mandan mikir. Aku anak siji be urung barang gawe, kaya 5 kok barang gawe terus. Lah nyong ya kondange kawasan jebut. Kang ngapunten, karena wong sikil niku napa-napa sing nandur kepengine bakal ngunduh. Nggih napa mboten? Kondangane sarimi, emi jaluke yang esuk pas barang gawe dibalekna. Endog. Kudu sing luwih main, ora gelem rugi wong urip niku. Tapi pangapunten, kenapa nek kon ngibadah kok mboten mikir? Kalau karo panjenengan kok saingane perkara donya iki. Kalau wingi ngaji wonten gene petanahan ngetan Semending Purworejo. Ngetan sing mari ngana ya. Oh ngana. Mriko bener. Oh mriko bener. Kula teng Purworejo ngaji kari santri Kendil, malah main banget santri Kendil oleh lagu Sekang Abah Kirun. Kok dadi gole nyanyi loro ati iku 5 perkarane. Loro ati Bu, kaping pisan weru tanggane gelange. Astagfirullahaladzim. Wong semene kok bisa jawab kabeh. Halo. Wonten sing kaya gue. Oh anak, nek anak tanggane gelange gede larane atine. Larane atine lara. Maju ngomong boten jere sapa? Jangankan masalah gelang, tanggane oli PKH dewek ora be montong-montong mong. Ki sing pada tepuk tangan anu apa gue? Ngandel ke sing ora oli ora gue. Ngapunten Bu, ketika di dunia nyong karo panjenengan Pak senengane kok modo-modo kalau tidak ada keadilan. Rauli PKH montong-montong, rauli sisi maning BLT boten angsal yo montong-montong. Oli napa? Malah apal PIP ora oli yo montong-montong. Malah kadang goli berisik-berisik kan sok ngelani banget. Nang mburi besti-besti pada ngeromet kae Sarinah dene ngoli Sarinah kae. Sarinah mbok gelange butul kelek, motore ya kecekek. Nah PCX sih
Tapi deneng Sarinah oleh kode Sartim goli jawab, kok aja pada geger. Sarinah ya oleh wong dulure lurae. Ana sing matur, lah wong Perak lurae ya oli, wong dulure lurae ya oli, dulure RT-ne ya oli. Astagfirullahaladzim. Karena sing data niki biasanya yang punya kedekatan maka akan diprioritaskan. Oh, betul. Niki di dunia, Bu. Semonten uga nyong karo panjenengan karo Gusti Allah, karo Kanjeng Nabi, siapa yang dekat, siapa yang punya amalan taqarrub ilallah, mendekat kepada Allah, insya Allah uripe dipun paringi kepenak. Allahumma amin. Melon jenengan ngapa? Kudu ijo-ijoan kelambine. Kadang ya ana sing urung lunas barang. Nggih napa mboten, Bu? Ana sing urung kok bertuku barang si ungu-ungu kudunge. Ora apa-apa. Sing padha ngaji ora kudu muslimat fatayat tok, tapi nyong karo panjenengan kabeh butuh ngaji nggo ndandani awak. Moga-moga nyong karo panjenengan pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Oh, lagune Roma Irama. Nyong karo panjenengan mulya niku nek tesi wonten nyawane. Badan pun tak bernyawa, sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi sama. Hanya secepatnya jasad. Oh ya Allah Gusti, pendem bae ngono ya. Karena tak lagi dibutuhkan jasad yang selama ini dipuja, kini bangkai tak berharga. Nek kon dangdut tuh, ya pinter pangapunten Bu. Kalau selama ini diri berhiaskan, bermandi cahaya, wong isi urip nganggo gelang, nganggo kalung, kurang gede, nganggo rantai. Nggih napa mboten? Ana tanggane tuku gelang kene kolab. Lanange do main nyong 10 karo Rika. Ra tau ditukokna gelang acan. Mbiyen tok kae pas lagi bojo. Dulu segenggam emas kau pinang aku. Ya apa Gusti wong petanahan. Zaman riyen nyong dilamar, nyong kon melu ngetutnan jenengan. Si kita ya Allah sudah tahu luka. Sengaja iya nek kon dangdutan juara kabupaten. Jajal lebar ke kon solawatan. Ayo Bu, ayo solawatan nggih Bu nggih. Sholli wa salim iman Sholli wa salim iman wal ali wal ashabi wal ali wal ashabi sallu ala Nabi Muhammad. Nabi sallu alaihi. Sing ora melu makumik tek dongakna duite ilang 50. Ngono kon selawat karo badhe mendolo kaya kiye. Lagi mikirna apa Bang? Mekare tinggal disit. Moga-moga kondur saking mriki dipun lunas tengene Gusti Allah. Allahumma amin. Pangapunten Bu, nyong karo panjenengan niku wonten ngene kitab Nasaihul Ibad. Kanjeng Nabi niku pesen
maring sahabat Abidar, he Abidar tak wae ngerti mriki. Sing pertama jadi di Safinah, ayo dipun perbarui niate nyong karo panjenengan. Kadang pangapunten nang tempat sing saya kaya kiye be kadang isi ana wong sing rasan-rasan. Nggih napa mboten? Colek-colekan, gelange anyar maning kowe. Ana sing jawab aja gumun anu silver kuwe. Lagi dene ngerti. Anu ketana ambune kok. Angapunten, nang tempat kados mekaten mawon setan tidak akan pernah berhenti merasuki manusia untuk terus melakukan dosa. Atine digawe mboten ikhlas. Mengko wangsul sekang kene rumangsa kaya sing wis paling bener dhewek. Aku wis ngaji kawit jam 8 butul jam 12 nyong ahli surga. Kae Sartinah ta ora mangkat kae. Pangapunten Bu, akan diganggu oleh setan. Bagaimana manusia yang sudah beriman, yang sudah beramal akan dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala. Pangapunten, akan diganggu oleh setan agar ibadahnya tidak ada artinya. Siji sombong, nomor loro hasud, iri hati maring tanggane. Mila kula karo panjenengan sing rawuh pertama jadi di Safinah, setiap hari perbaiki niate kula karo panjenengan. Takoni maring awake dhewek, aku jane urip arep ngapa sih? Urip arep golet apa sih? Kula karo panjenengan kalau ngaji tidak disempatkan, yakin hari ini pasti ana bae alasane. Ana sing sawah urung di watun. Nggih napa mboten? Ana jambu kudu dibrongsongi. Ana lanang kudu di piceti mending disusoni. Kadang cobaane wong sing fatayat niku lho sing enom-enom lagi pada mangkat biyo bojone sing nang jero sing geger. Ari bayi cilike geger isa digawa disusuni digawa maring pengajian dan wis lanange sing geger. Mila pangapunten, kalau hari ini hari Ahad napa melih nyong karo panjenengan tidak menyempatkan waktu, pasti akan banyak alasan. Rasah mangkat, warung aja tutup eman-eman. Nggih napa mboten? Kok ora oleh duit. Setan pun berisiki, Bu. Mila jenengan mangkat teng mriki, ayo perbaiki hatine kula lan panjenengan. Niat urip niku ayo illa liya'budun, kecuali kangge ngibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Jadikan kegiatan kita sebagai tempat ladang beribadah. Sing arep tani mangkat saking omah, Ustazah nyong arep tani oleh apa ora angsal. Banyak perkara-perkara dunia yang akan berubah menjadi perkara akhirat. Perkara dunia bernilai akhirat pirang-pirang. Jenengan mangkat maring sawah, bismillah nyong arep nyawah golet rezeki kangge saged ngurusi keluarga, nafakoi keluarga, sedekah nyenengke wong tua, mangkat tenggene Mekah Madinah niki niate pok pun angsal ganjaran. Allahumma amin. Tapi sewalike kathah perkara ibadah dadi mboten enten nilainya karena kula karo panjenengan niate salah. Mangkat pengajian kalimate lah daripada nang jero omah ngapa ya nyong mendingan mangkat nang kene yo alah malah nggo ajang pamer gelang kayong bar tuku gelang tanggane ora weruh kok dadi pura-pura kukur-kukur. Kelambine dicincing nase mending kon keton goli melaku tangannya ngeteger ora bisa mingko. Pangapunten Bu, banyak perkara ibadah dadi tidak ada nilainya. Sing nomor loro setelah memperbaiki niat wa khuddizati, ayo didhawuhi teng Kanjeng Nabi wong urip kon padha golet sangu. Allahumma Ustazah kula dodol angsal napa mboten angsal?
Nyong dadi Bu Kades oli apa ora oli? Nyong dadi Bu RT Pak RT angsal napa mboten angsal? Tidak ada satupun yang melarang manusia untuk berusaha. Bahkan setiap orang yang berusaha kesel dodolan nang jaba golek rezeki kondur keringetnya ini besok nek pada turu nek wengi-wengi padha turu badhe didongakaken teng malaikat kula karo panjenengan dosane moga-moga dingapunten teng Gusti Allah. Allahumma amin. Malah mboten enten sing larang, tapi sing dilarang teng Gusti Allah nyong karo panjenengan ngibadah kok napa pangapunten kerja sampai kelalen ngibadah. Maring sawah kadar tandur boko kelalen ora duhur. Ana sing kaya gue. Sing kopiahan apa sing kudungan? Awas aja ngomong kudung abang. Kula mboten nate tandur soalé ora bisa. Ngapunten Bu. Kula angsal apa mboten jangankan panjenengan kula. Nggal dina nyekeli mik kados mekaten. Wau ndalu kula nge-live tenggene TikTok ana sing takon, "Ustazah, tahu subuhe kawanan apa ora?" Nyong ya arep jawab apa ya? Kula nggih jujur, tak jawab jujur nggih, menungso siapapun itu saya yakin pernah ngalami subuh kawanan. Apalagi kayak nyong, kula niku pangapunten Bu nek ngaji jam 12 mandap. Kalau perjalanannya jauh, misal ke Bumen, Wonosobo utawa Pemalang, perjalanannya tok niku 3 jam sampai rumah jam 3. Kadang karo dolanan HP, karo jagongan, karo turun ngertine ngentosi subuh, kan kurang sejam maning. Lah malah ternyata tangi-tangi jam 7. Jenengane menungso kok. Tapi sing paling penting dari kita adalah bagaimana atine kula lan panjenengan ditoto. Kalau masih salah ayo padha ngrasa salah lan pengin dandani awak. Allahumma amin. Lho niki sing penting. Sing salah niku nek ana wong salah tapi ora krasa salah. Nggih napa mboten? Wong salah malah ngrasa sing paling bener. Niku sing paling medeni Bu. Cara bahasa Arabe jahlun murakabun, bodoh sing ketumpuk-tumpuk wis salah bedosa ketambah malah ngerasa paling bener niku sing jenengane bodoh ketumpuk-tumpuk. Melo panjenengan nek gelem gletak ngomong ngaji kesel napa mboten mboten ya tek jawab pret lah. Biyunge sing lenggah sikile sampai selonjor. Delamaning tekuk maning. Nggih napa mboten? Ibu-ibu goleti sendean. Jenengane wong ngaji kok akan diganggu oleh setan. Lagi mirna enak-enak batire yang jawil-jawil. Kok wis kondangan apa urung? Lagi ngeringokna enak-enak dipun paringi ngantuk selamat teng mriki mboten napa-napa. Wa khuddizadin. Ayo padha mados sangu. Karena nyong karo panjenengan orang kaya mati, orang miskin mati, sing kudungan mati, sing kopiahan mati, sing nang ngisor disit, sing nang dhuwur ker. Malah sing nang dhuwur luwih disit saru banget. Lho niki Bu, kula karo panjenengan nek ditakoni arep mati napa mboten, saya yakin semua jawabnya nggo pasti arep mati. Tapi sapa disit sing mati, ora ana sing gelem disit. Nono lan jenengan disit nyong antriane keri. Beda kayak antrian haji. Kabeh wong njaluk disit. Antrian PKH apa maning? Nggih napa mboten? Sing ora patut bedi patut-patutna. Endah mangkate maring balai desa mlaku gelange copoti kabeh mbok ana sing ngerti nek sugih sih pangapunten memantaskan diri. Mila panjenengan nek pengin ayo pada pengen mlebu surga pantaskan dirine panjenengan nderek fatayatan muslimatan kangge napa? Kangge memantaskan diri. Kula ngaji ya Allah niki jenengan sing lagi apa maning seneng sore wit-witan mulai panas anak tutup senek ngoki pasan saking larap kepriwe si ustadzah panas kok nggih niki lagi ngolet sangu. Wingi kula ngaji Bu pangapunten tak critakaken sapa sih sing badhe mboten sedo Pak. Orang terkaya, gubernur terkaya saat ini itu diraih predikatnya oleh perempuan. Asmone Bu Sherly Joanda tenggene Maluku Utara.
wong wadon dadi gubernur duwite niku 900 miliar. Gubernur terkaya. Nyong karo panjenengan mbok dompete be isine bon utang. Niki Bu Sherly Coanda niku duwite niku 900 miliar. Malah niki sudah akan mencapai 1 triliun, Bu. Mila pangapunten, gaji kecantikannya 500 juta ora dinggo. Mboten nate dinggo. Teng ngene Maluku Utara laporan keuangan gubernur niku ada dana nggo maring klinik kesehatan 500 juta ora tahu dinggo. Jenengan semrep niki wong wadon niki tadinya mboten daftar dadi gubernur, sing daftar bapake garwane asmane Pak Beni Laos. Lah Pak Beni Laos niku ketika mau mendaftar menjabat jadi gubernur kan kampanye. Ternyata kampanye mlebu maring nggone pulau musuhe dewek. Barang mlebu maring ngene pulau musuhe metu sekang pulau numpak kapal, kapalnya tiba-tiba meledak, Bu. Jebluk. Alasannya katanya mesinnya lagi urip tapi diisi bahan bakar bensin waktu itu. Tapi kan yang orang ngerti ceritanya sing bener kepripun, wong nyatane lagi tenggene musuhe, pulone musuhe. Panjenengan semerep, Bu, niki Pak Beni digawa maring rumah sakit, wong anu pulone pulau kecil, peralatannya tidak bagus, duit 900 miliar tidak bisa menolong nyawa suaminya. Bu Sherly Goli matur, Pak tolong, Pak dokter tolong, suami saya orang baik, suami saya sering sedekah, suami saya sering berbagi, mendirikan rumah sakit, mendirikan sekolah, mendirikan apa, suami saya orang baik, tolong dibantu, kalaupun nanti hidup pasti nyawanya akan digunakan untuk kebaikan. Tapi pangapunten, kadang nek wong mati wong sing sae-sae malah matine gasik. Gini apa mboten? Berarti sing keri anu sing yo berarti jenengan pengen keri apa sing disit? Ayo, Bu. Lha pangapunten, Pak Beni Laos digawa rumah sakit, Ibu Sherly Goli matur, bantu Pak, dibantu alat oksigen, alat pompa jantung, dibantu biar nafasnya keluar lagi. Dijawab teng Pak dokter, pangapunten Bu, mohon maaf, alat di rumah sakit kami tidak bagus, tidak secanggih di kota-kota. Bu Sherly matur, kalau saat itu seandainya ada helikopter datang menjemput suaminya, dibawa ke rumah sakit yang bagus, nyawanya mungkin bisa tertolong. Tapi pangapunten, sinaosa beliau agamanya bukan Islam, saya menggunakan kalimat Islam nuzul asroriyah, Gusti Allah mboten saged ditawar. Idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Panjenengan sing ngrasa esi sehat ustadzah, nyong esi bisa urip 100 dina maning, belum tentu. Nyatane wong sing mati ya ora kudu sing lagi mriyang kok. Nggih napa mboten? Sing mriyang sing wis ora bisa mlakune ini sing nguyungi sing nang kasur malah ora mati-mati. Nggih napa mboten? Putune wis padang analar disengi kobahe nyong wis ngedap, pempese larang, esuk-esuk nyong kon kudu ngore ditahi terus. Putune wis ngeluh, anake wis ngeluh, apa maning wong tua sing ora duwe warisan yakin disekang-sekang, diguang-guang. Malah dene. Beda maning ngangger wong tua sing sugih taya anake pada rebutan. Nggih napa mboten? Kene bae mamake karo nyong bae. Soale dinteni kok ngger warisane dibrisiki nyong sing akeh ya, Mak. Niku sudah menjadi tradisi wong urip niku, Pak Bu. Mila panjenengan nek mboten khuddi zat, ayo ambil zat sebanyak-banyaknya. Sangu sekathah-kathahe, ana pengajian mangkat, ana sholawatan mangkat. Mila angger wonten ngene lagune jaman riyin, sluku pato ela oh sirama menyang Solo. Sing ngantuk tambah lir-lir. Nek sholawatan boten semangat, mau nek Roma iraman kayong moni kabeh. Ayo Bu, niki sluku-sluku batok. Ya Rabbi bil Mustafa balligh
kudune diiringi mburine dung ya kuwe. Alhamdulillah Bu, niki lagune jaman riyen. Sluku-sluku bathok. Wonten artine napa mboten Bazun? Wonten. Nek wonten ulama niki tengene Magelang malah golek ngarteni sluku-sluku bathok saliku batna. Ayo nyong karo panjenengan kon padha mlaku mlebu wonten atine jerone panjenengan. Tanyakan maring awake dhewek, ora usah kudu mikire tangga terus, Pak. Ana tanggane sawahe main kinyis-kinyis langsung mbuh. Main temen ya subur temen kowe sapine ya akeh. Ambo temen lho niku lak ampun biasa lho kula karo panjenengan gumun perkara dunya nggih napa mboten, tapi sekali-kali saliku batnak mlebu maring awake jeneng sing padha sepuh-sepuh pun kantun ngentosi napa sih nek kecuali kula karo panjenengan takon awak wahai diri. Nek Imam Ghazali niku nek menengi kados mekaten wonten ya ayyuhal walad wonten ya awake dhewe ditakoni Bu. Awak dhewe sinau saka urip nang alam dunya, engko nek kapan malaikat Israil kok teko, kira-kira nyong karo panjenengan arep bungah apa susah? Niku sing ngerti kura awake kula lan panjenengan tok. Orang lain itu hanya melihat zahire. Oh kae ahli ibadah. Selendangnya sampai ngelarak betul. Lemah. Oh, kae ngomong lemah. Ndi kowe sing ngomong lemah kowe? Selendang nyelarak betul lemah, tasbih segede-gede kelapa. Klotak. Lambene subhanallah. Sekali metu masya Allah rumangsane sing paling bener. Niki ngibadahi ilang sedaya Bu. Milo pertanyaan-pertanyaan kula pun slamet napa dereng, mun kathah amale napa dereng, maring awake kula lan panjenengan. Milo wonten kesempatan panitia badhe nyuwun bantuan kula lan panjenengan. Sedekah niku ora nggo nyong, ora nggo panitia digawa bali mboten. Kula nuzul asroriyah wong sing paling nrimo paribasane ora diwehi amplop be ora apa-apa. Alhamdulillah sing ngeproki berarti husnudon karo nyong. Sing wah berarti anu suudon karo nyong. Kira-kira kula bener napa salah Bu? Bener, aku ora butuh astagfirullahaladzim. Oh ternyata kabeh suudon. Ya pangapunten boten lah ya ayo pada sesarengan nyung ya pengen sedekah jenengan ya ayo pada matos. Malah saya yakin insya Allah sing langkung berkah niku panjenengan. Kula niku nek ngomong-ngomong tok ora iso praktek ya abot. Malah panjenengan sing ya Allah mangkat sekang rumah orang ana sing arep bayar kok gelem mangkat. Nuzul asroriyah nek ora dibayar mbumbuan butul ngeneh. Nggih nak. Kok mau dikeproki maning. Ngapunten, mila niki kula nyuwun karo panjenengan, sing duwite nang dompet isine kok 50.000, kok gelem nyemplungi gelem nyemplungi 10.000, niki lebih sae panjenengan daripada nyong. Aku nang dompet isine 10 juta contoh, orang mungkin ngetukna dadi 5 juta tak sedekah ora mungkin. Nggih napa mboten? Sing tekokna 1.000 cara jenengan akeh temen ora akeh. Wong nyong duwite luwih akeh. Nggih napa mboten Bu? Tapi panjenengan sing nang jero dompete ana 50.000 tapi jenengan matur aku tak sedekah 20.000 masalah ngesuk bodo-bodo ngesuk nyong siki tak sedekah tak man anfaqo sapa wonge sing gelem anfaqo sedekah maring Gusti Allah fisabilillah insyaallah badhe dipun ganti dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma monggo panjenengan sing padha badhe sedekahan niki kula ya pengen tolak balak napa malih badhe pangkat. Ayo sing pun pada dijikot napa dereng duwite? Aja sing paling cilik nggih, eman-eman. Malah jikote keleningan astagfirullah. Ayo junjung, astane junjung, duwite junjung ayo. Aja didengna nyong yang ngerti isine 2.000. Aku butuhe kur dijunjung tok ayo junjung. Selawatan sareng-sareng nggih. Sing wis junjung apa ana sing urung junjung kaya ora sedekah apa kae ya. Ayo junjung sing dhuwur.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sedekah punika kangge panjenengan, kangge agamanipun panjenengan, moga-moga dados wasilah rezeki tambah kathah, rezekine berkah, putri-putrine soleh solehah, sedone husnul khotimah. Allahumma. Ayo junjung sing dhuwur. Mampu kelek ora apa-apa wis lah. Musam rolas kok gena. Yo salawatan. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman. Amin ya Allah. Taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa siwaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi Busra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa alana wa jami'a masyayikhina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina Allah Allah min yaumina ada ila Sallu ala Nabi Muhammad. Sing ajeng sampun nyemplungi, sing wingking dereng kula aturi aja ngasih ana sing ora nyemplungi nggih. Niki kotak amal mandak napa mundur pun kula tak lajengaken ngaji karena waktune terbatas. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sing terakhir pesene Kanjeng Nabi kali kula lan panjenengan napa? Wa khaffifil himla. Bu. Kula karo panjenengan perjalanan teng akhirat niku abot. Jauh. Mila kula karo panjenengan kon aja kakean gowonan. Wa khaffifil himla, ringankanlah bawaanmu. Maksudnya pripun banuzul? Ya Allah, ternyata diaturaken teng Gusti Allah, teng Kanjeng Nabi, sahabat takon. Sing pangkat di hisab paling suwe niku wong sing kakean perkara wonten gene dunia niki. Sing paling enteng niku wong sing ora duwe apa-apa jebule, Bu. Lah ustazah, kula anu butuh sing termasuk sing enteng niku sing sepira? Dijawab teng Kanjeng Nabi, ternyata wong sing enteng niku nek sing duwe panganan, sing duwe harta kur cukup nggo 3 dina tok. Ngono. Pada nyengir kabeh. Lah kepriwe ora nyengir wong siki malah sing nggo saingan pari sing nang latar. Pari sing teng balik. Alhamdulillah 20 kandi. Arep ora tek seliporan nang kene bae kok dadi nek tanggane teka weruh. Nyong kandine akeh.
Wong jaman seniki kalimate lah duwe segan, duwe beras sing akeh engko dadi jujur. Engko dadi napa bahasane ayem. Nek lawu tak bisa digolet. Sing penting duwe berase. Pangapunten niku pun kebiasaane nyong karo panjenengan. Malah wonten gene Al-Qur'an alhaakumut takatsur. He wong jaga mertan. Wong jaga mertan. Wong jaga mertan Masya Allah kadang nyong karo panjenengan kelalen akeh-akehan harta keh parine nyong keh anake nyong siji dadi lurah, siji dadi camat, siji dadi dokter, siji dadi anake nyong dadi wong kabeh. Anake kola. Lah emang nek ora kerja dadi anak kewan apa? Pangapunten Ibu, lagi mandan pilek. Mila kula karo panjenengan wa khafifil himla. Ayo ringankan bebanmu. Mboten usah kakean beban, Bu. Cara wong siki malah overthinking. Penyakit kakean pikiran. Ana sing kaya kowe. Kabeh dipikir, malah kadang ora masalah awake dhewek tok. Ngene tanggane ben melu dipikir. Apa jenengan digaji kon mikirna tanggane? Alah kaya kaya tembe bangun ngarep kok iki wis bangun maning, duit cekang ngendi ya? Lah kok mikir temen? Nggih napa mboten, Bu? Kayak kowe tuku motor maning, anu kreditan apa bisa ngangsur, beli-beli ya. Sing ngangsur ya kae, sing ditagih ya kae. Nek ora bisa ngangsur ya kae motore sing di cabut. Kenapa jenengan sing mikir? Ana sing kaya kowe. Pirang-pirang wis sikile dijunjung dhuwur. Mila kula karo panjenengan, Bu, uripe kula karo panjenengan wis kathah pikiran, aja malah mikirna pikirane tanggane. Kecuali jenengan digaji, ayo ada kerjaan lowongan ngurusi urusane tanggane. Gajian sebulan 5 juta nyotek maju paling ngarep. Kula karo panjenengan malah anane darah tinggine naik, asam urate kumat. Arep mangan ora bisa mangan, arep mangan so ora bisa so, arep mangan kangkung ora bisa. Kowe darah tinggi kok anu asam urat. Sidane mboten saged nikmati awake kula lan panjenengan, ngibadah ora nikmat. Nah kepriwe arep nikmat to sibuk ngurusi urusane tanggane. Wong nek pangapunten Bu arep munggah maring dhuwur gunung, nek kakean bawaan yakin ora butuh ora? Jenengan boleh mikir, sangu boleh tapi secukupnya. Nek seandainya jenengan kok marakna dadi ora bisa munggah maring gunung aja nggawa kasur. Maring dhuwur kok aku ora munggah maring dhuwur tak gawa kasur men supayane bisa mboten saged. Malah bisa-bisa ora butul. Nggih napa mboten? Gawane napa? Ya nek tiker ya oleh digawa. Tiker secukupnya. Jenengan saking senenge maring anak. Oh, anak Masya Allah dilumui temenanan. Orang ngaji ora apa-apa wong kesel, pun mboten napa-napa tilem mawon. Anake njaluk HP ditukokno. Anake njaluk sangu ditukokno, pulsa disinggal dina. Orang ngaji ora apa-apa. Niki jenengan berarti kemanen maring bocah. Nggih napa mboten? Wong jaman siki akeh wong tua sing kalah karo karo anake. Anake njaluk apa-apa dituruti. Wong jaman riyin bocah diperintah maring warung ora temandang geplak langsung. Nggih napa mboten, Bu? Nyong ora ngaji langsung disabet nang almarhum bapake kula Kyai Mudasir. Wong sak bocah siki digeplak ya langsung laporan KDRT. Nggih napa mboten? Lah bingung nek perintah tok lah lambene sampai jeber. Anake ora gelem temandang, nggih napa mboten? Ketungkul pada dolanan. Ngaji mboten saged, Yasin ora apal, tahlil bodoh malah apa maning. Kondonga mboten saged tapi nggal dina nyanyane malah kicau, kicau, kicau maning. Astagfirullahaladzim. Wong gimana anake ora kicau-kicau mani ya? Ibune kon selawatan mboten saged tapi nek kon dangdutan jangan tunggu lama-lama. Nanti lama-lama aku diambil
Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ternyata nek dangdutan kok dadi apal kabeh. Mila kula karo panjenengan kepripun arep sangune kepriwe? Wong jenengan badhe ziarah Wali Songo mawon dipikiraken nggih napa mboten? Ngitung kengko mlebu numpak becake semene duwite, numpak dokare semene. Nggo ngisi ngapa? Nggo maring kamar mandine semene. Kadang kula karo panjenengan ziarah Wali Songo rega maring kamar mandi karo nggo bayar bise larang maring kamar mandine. Adus 5.000, pipis 3.000, urung tambahan barang. Pipipe sebolak-balik, apa maning wis tua-tua kowe sing mandandol. Aja pada guyu sing buri. Lah wong tua kan kaya kowe anggar pun nate lahiran kan hawa-hawane nek meru kamar mandi pengen melayu. Pangapunten Bu, maring Wali Songo mawon dipikiraken sangune napa? Sekangu mawi sangu kupat, nyembelih entung. Nggih napa mboten? Enggak was sangu sing akeh. Napa malih niki perjalanan ke akhirat, Bu? Teng mriki jenengan esi bisa njaluk tulung. Maling Wali Songo duwite entong esi njaluk tulung maring batire yu. Aku silih duit lah. Arep tuku klambi kayung kepengin tapi langkat duwite ngesuk bar panen tak sahur. Kan masih bisa nyuwun tulung, nggih napa mboten? Tapi tingali wonten ngene lagune Roma Irama. Terputuslah pergaulan, terpucurlah sendirian, diri terbungkus kain mau nikah kabeh. Wadone terbungkus kain kafan, lanange golek semaur nyanyine malah berangkatlah saya. Lah betul ke sampe ngomong betul ka? Lanange sapa ke? Pangapunten, ora usah ngenteni wadone mati. Kon berangkatlah sayang, hati-hati dijak. Ampal meneh kan? Tidak semua suami itu susah nek kula karo panjenengan mati, Bu. Malah kadang nasi alhamdulillah. Wadone nyong sing romet bae mati. Nah, diakui atau tidak monggo. Kula ningali wonten sebuah tayangan video tengene TikTok. Ada siapa sing guyu kan? Ada laki-laki, Bu, takon maring ibu apa seorang perempuan telepon maring ulama wonten gene Timur Tengah mriku. Ustaz, suami saya sudah meninggal lama, tapi saya belum bisa menikah lagi. Saya masih kebayang-bayang kebaikannya. Malah terbayang-bayang nyanyuna dangdut kae. Kalau saya kebayang-bayang kebaikannya, setiap saya mau menjalin hubungan dengan orang, atine kula abot. Nyong kemutan lanange nyong, Ustad. Apakah saya masih bisa bersama dengan suami saya nanti di surga nanti? Kula karo panjenengan pengine kados niku. Ayo sing jejodonan sing sae, menanamkan kebaikan. Nyong karo panjenengan lunga ya moga-moga digoleti nang lanange. Lah wong jaman siki wadone lunga malah lanange alhamdulillah. Telung dina bojone nyong ziarah Wali Songo nyong lumayan ora domai bae. Bayangkan, Bu. Wong wadon sing kaya geng besok nek mati kira-kira lanange susah apa bunga? Lek kedening. Si urip be masa Allah padu bae. Bu pangapunten, mentang-mentang nyong karo panjenengan bisa ngomong, kadang wong lanang domai niku bukan berarti ora bisa jawal. Saking bingungnya arep ngomong apa. Semaur. Kayak mana semaur? Menang, anggene lagi menang. Goli ngomong sampai kayak kowe. Engko nek menang bae jawab. Ditakoni kok ora jawab. Anak sing kaya gue. Oh akeh. Keton ambune kowe sing ijo-ijo pada.
wong lanang mangan kakean ya domai. Nggih napa mboten? Aja kakean, anake urung mangan. Ora mangan ya domai ya, yang wis ngangkat wit esuk masak, ngerajang-rajang, kowe si pada turu, kayak wis masak malah ora di make acan. Domai maning apa maning wong wadon lagi PMS lagi head, wong lanang ambekan be salah. Apa maning nek lagi hamil, lagi nyidam, mambune lanang ora doyan. Kadang wong lanang wis tenger-tenger ngerokok, jegang. Ujare malah wong lanang ora mikir. Wong lanang bukan lagi ora mikir, kakean mikir niku tanda-tanda stres. Mila sing padha rawuh, ayo padha guyub rukun ngaji, muslimat fatayat kon ngaji, kon dandani awak. Ayo sing kemutan pertama jadi di safinah, perbaiki niat. Nomor loro wahud dizadi. Oh ayu podo mados sangu. Sing nomor telu wa khafifil himla, sedikitkanlah bebane uripe kula karo panjenengan. Nek jenengan kondure kare Gusti Allah, oh atine ayem rumangsa dununge rasa tandha iman sabar nerima pas tinek tinektir. Alhamdulillah umakumi kabeh. Kudu kados niku. Pokoke nek selawatan nek qasidan bisa ora bisa lambene umakumi Allah. Niku tandane kula karo panjenengan wis wonten ikhtiare. Kanjeng Nabi ningali, Gusti Allah ningali, kae wong joglo mertan, panas-panas. Oh iya jogo ya, jogo mertahan panas-panas, duitnya entong, nggak tuku es, nggak tuku apa, nggak sangu, nggak numpak odong-odong, nggak numpak tuku bensin, gelem lenggah kados mekaten. Panitiane masya Allah wis pirang dina ora bisa turu bu, biasa mikirna udan apa ora, ana sing teka apa ora, snacknya cukup apa ora, bunyaine ana amplope apa ora. Angapunten panitiane wis deg-degan ke sing dikalungi padha kaya kalung panitia kan lagi pada kembang kempis kaya ala tapi alhamdulillah tak tingali pada bunga-bunga kabeh. Moga-moga dipun paringi berkah. Amin Allahumma. Sedaya panitia sing bekerja keras nata panggung nata kados mekaten mikiraken gimana caranya acara berjalan lancar. Moga-moga sedaya usahane diganti dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nah sing terakhir kula karo panjenengan ayo atine ayem rumangsa aman nek kula karo panjenengan caket kali Gusti Allah. Tapi nek mboten urip zaman semanten angele mboten kira-kira gampang kebujuk ing pepai sing kebiaring dunya iri lan meri sukiye peteng lan nista mila atine peteng lan nista. Selawat terakhir sing seru ya Rasulullah salamun alaihi lal judi wal karami
Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu kang tansah kawula rahmati, sampun jam 12 langkung. Mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken wonten manfaatipun, ora ketang semending karena nek muslimat fatayatan niku kiyaine kebagiane jam 11 sedaya padha pengen menunjukkan mboten napa-napa niku dalam rangka wong wadon-wadon pengen manfaat nggo nambani ati daripada nang omah mikire dandang bodol, panci bolong, anak urung bayaran sekolah. Nggih napa mboten? Lanange malah pengen jagong ungkang-ungkang. Terus niku mila wong wadon pun mboten napa-napa, ana tampilan mares NU, mares KBIH, napa mawon diwaos mboten napa-napa. Sing penting moga-moga Gusti Allah ridho kali kula lan panjenengan. Allahumma. Pokoke nek pun diridhone teng Gusti Allah niku enak, atine ayem. Anak tanggane napa kemawon jenengan ora gemerungsung, difitnah ya meneng pun mboten napa-napa. Kula karo panjenengan belajar direndahkan orang tidak menjadi rendah, dijunjung orang juga tidak akan menjadi naik kecuali Allah yang sudah mentakdirkannya. Mila panjenengan rawuh teng mriki usaha dadi wong wadon sing sae-sae, moga-moga keluargane tambah sae. Allahumma. Bapake semonten uga kula alhamdulillah seneng ana muslimatan fatayatan kok bapake nderek. Biasanya teng pundi-pundi niku isine ya kur wong wadon-wadon tok. Niki kok alhamdulillah tiang kangkunge pada pangkat. Niku moga-moga dadi tondo sing kepengin dandani ora kur wadone tok. Yo lanang wadon nggih napa mboten soalnya nek kur wadon tok sing sae lanange mboten sae mboten saged Pak. Teng Al-Qur'an wonten wadone tok sing sae sinten Asia, lanange sapa Fir'aun. Yo sing mlebu surga Asia tok nggih napa mboten sing lanang soleh wonten napa mboten wonten. Ayo sinten Atta, sinten Bu Nabi Nuh, sinten melih Bu Nabi Lut. Lanange sae wadone ora sae, sing slamet yo lanange tok. Mila kula karo panjenengan nyuwune mugi-mugi ya Allah saged kados dene panutan kula lan panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalere ikhtiar, wadone yo ikhtiar. Ustazah, lanange nyong lagi maring sawah mboten saged ngaji, yo didongakna. Moga-moga dadi wong wadon sing landhep lambene. Allahumma. Kadang kan tidak semua orang nasibnya sama, wonten sing kepenak rezekine, wonten sing angel, wonten sing lagi susah, wonten gene PT tenggene kantor napa kemawon boten saged boten napa-napa. Sing penting pada ndonga sesarengan moga-moga desa Jogomertan dados desa ingkang berkah. Masyarakate bungah kabeh, guyub rukun, selamat dunya akhirat. Allahumma. Niki kula nyuwun ziyadah doa estu nggih Bu nggih. Niki mugi-mugi kula akhiri barokah mangke Maulid Nabi. Kula nyuwun Bu Kades utawa Ketua PAC minggah wonten nginggil panggung, monggo maos mahalul qiyam sholawat kangge Kanjeng Nabi. Guru-guru kula matur kalau ada pengajian diwaosaken Maulid Nabi insyaallah Kanjeng Nabi rawuh. Allahumma. Nek Kanjeng Nabi rawuh silahkan dibuka akuannya, dibuka minumannya, dibuka makanannya. Pun sak wontene mboten napa-napa. Ha niku sing artosipun adalah daharan berkah. Mangke dibawa kondur, nek banyune semending butul ngomah dijogi mboten napa-napa. Dicurugi nggih Bu nggih. Ah mangke nek kersane satu botol kan saged diunjukaken teng putra-putrine sedaya barokah pengaosan, barokah sholawatan, barokah waosan Al-Qur'an. Mugi-mugi keluargane kula lan panjenengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Ah niki kawula ugi badhe nderek napa namine promosi sekedhik wong kula kan syiar agama, syiar pengawasan ugi syiar Mekah Madinah. Niki kula pangen dalu pangkat insyaallah teng mriko saya buka jasa badal umroh. Jadi mbok wonten panjenengan sing ngersakaken ustazah nyong duwe wong tua nyong pengin sedekah maring dulure nyong sing wis pada mati dipun umrohaken. Asmanipun badal umroh. Saged napa mboten saged? Regine pinten ustazah? 2,5 juta.
Dadi panjenengan titip maring kula kon diumrohna. Dadi bapake jenengan sing nang jero kubur kula umrohna. Dadi mangke dipun kirimi hadiah umroh. Regine namung 2,5 juta, mangke panjenengan pikantuk sajadah, pikantuk tas tenteng kali sertifikat kali zam-zam kenang-kenangan saking kula. Lah sing teng jero kubur dipun paringi hadiah umroh. Mangke sing ngersakaken saged matur nyuwun nomere kula teng panitia. Eman-eman mumpung niki lagi bulan hajian. Nek badal haji seniki pun angel banget soalnya mlebu tenggene Arafah mawon regine wis larang epol. Dadi nek jenengan ana ngomong badal haji rega 10 juta ala wis ora mungkin. Nusuk ketok mawon sing nggih mlebu mawon niku wonten sing matur seniki 50 juta sing nggih mlebu tenggene Arafah. Dadi nek sing matur ana badal-badal haji niku seniki pun mringgani. Malah wingi ditangkep teng Arab Saudi wong Indonesia sing dadi penipu teng mriko sing bagian nrimani jasa badal haji. Ternyata wong siji nggawe sertifikate 50 kurang lebih. Dadi nglombok orang-orang mlebu maring Arafah padahal haji niku kudu mlebet tengene Arafah. 1 tahun hanya berlaku 1 kali. Soalnya Arafah niku cuma 1 hari tenggene tanggal 9. Tidak bisa diwakilkan. Akhirnya digerebek teng polisi Arab Saudi. Tapi kalau umroh bisa dilakukan kapan saja. Mila mbok panjenengan ngersakaken. Lho ana sing semaur ustazah nyong pengen mangkat dewek. Bu, sakniki harga tiketnya lagi larang banget. Karena lagi perang tenggene Iran, umroh niki lagi naik sedaya. Kula biasanya niku umroh 28,5 juta. Kemarin sore tanggal 6 kemarin ditelepon pesawat semua naik kabeh. Akhirnya pun kula pangkat Juli ngenjing umroh, alhamdulillah niki sudah 35 jamaah, ketambahan 5,5 juta. Regane tiketnya niku naik 5,5 juta. Dan perkiraan semakin kesana semakin larang. Mila kula seniki umroh niki 34 juta. Bek kula wis rasane ora kepenak banget maring jamaah kula. Lah teng pundi-pundi seniki wis 40 juta, wis 40 karena kenaikan niki tiket masyaallah. Mila panjenengan sing lagi pengen niat umroh aja ditunda. Nek ditunda malah regine semakin larang. Rupiah seniki bandingna dolar pun 17.600. Harga dolar wis naik melambung lah ya wong Jogo Mertan ya ora mikir dolar ya bener wong anu sing penting dadi tani. Tapi nek mangke panjenengan kok badhe tindak haji tindak umroh regine niku mangke wis melambung. Kula dongakaken moga-moga jenengan rezekine turah-turah saged ziarah Mekah Madinah. Allahumma syukur kali kula wonten kene bulan Juli 34 juta. Nek teng mriki kok wonten monggo ora kudu kali kula mbok bunyawine siapa ke punya umroh travel umroh monggo. Sing penting nyong karo panjenengan donga aja pada sedo moga-moga pati-pati urung pada ziarah tenggene Mekah Madinah. Jadi golin donga moga-moga sedone wis pernah sowan tenggene Kanjeng Nabi. Allahumma saking kula nyun agung ing pangapunten monggo dipun waos pasal terakhir Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi fahtazal arsyu tarabaw wastibsyara wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara wamtala'atis samawati anwara wadajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بي الطلق بإذن ربي الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام صلى الله على monggo Bu PAC saking pimpinan kula aturi minggah Bu Kades. Salam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati wonten siang punika monggo dipun tata manahipun nyuwun kelawan Allah Subhanahu wa taala moga-moga hajate kula lan panjenengan dipun ijabah. Allahumma
sing saged kali muwun karo nangis Bu nyuwun tulunge kali Kanjeng Nabi ya Rasulullah undur ilaina kula kepengin ditingali nyong kepengin disawabi nyong kepengin disyafaati moga-moga nyong lagi butuh niki sebutaken moga-moga dipun terima dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin sallu ala nabi Muhammad ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika أشرق البدر علينا فاختفت منه القدور مثل حسن ما رأينا قلت يا وجه سروري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يا سعاد مرحبا مرحبا بسراء إليك الله مرحبا مرحبا والغمام قد أضل مرحبا مرحبا بسراء إليك الله مرحبا مرحبا سلام مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد المرسلين الله مرحبا مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد ربي فاغفر لي ذنوبي ببركة الهادي محمد اللهم يسر لنا زيارة مكة مدينة ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى عدد ترير سطور أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير
sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Alhamdulillah. Kula aturi pinarak malih salajengipun doa ingkang badhe dipun pimpin dening ulama mriki. Kula matur sembah nuwun sedaya ingkang sampun kersa rawuh saking kawula nyuwun agunging pangapunten dari awal dumugi akhir. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.